langsung tumuju sasana panggonan setunggal lagon kadharaken wedal kangge panjenengan kacupot. Menyang sawah kok tuku gak lho malah kok anu menyang sawah tuku pari kadung munggah anake tangi Wilujeng dalu janipun Bapak lamiran. Dalam kali dogol ngoten nggih Pak Ran nggih. Boten ala-ala. Nggih mboten napa-napa niki wungan sanget santai kanca-kanca mirungken dalem mobil leres ngoten. Nggih. Gungan kalih ingkang gender punika Mbah Wo Amir kalih RT Febri. Pengerawit yo jabatan tok ngene-ngene. Mangga. Oh camat. Nyingkar. Lho sik kok sik alon-alon. Pucung. Sindro. Moji. Nano. Nyingkar nyingko. Timbang terus sore ya, Dek ya. Wiwitane nyingkar nyingko lingsam yen kemo lelampahan kakuri tresno tulus senadyan bubuk